Kados kula ngaten saged mucal teng mriki, teng Madiun, teng Bojonegoro, di mana-mana. Bebas umur, bebas daftar ulang, bebas uang gedung. Paham? Kan lucu to misale ulama kok mikir, piye kok ora bayar uang gedung, akhir bangunan ra dadi. Wong ulama kok mikir ngono, paham? Padahal ciri utama kiai la asalukum alaihi ajr. Makanya kiai sing non formal itu bangga, lah saiki malah kualik. Kiai sing non formal bletek wedi. Akhirnya anaknya do kon kuliah golek SPD. Nah, kula malah bangga, no. Gak tau tertarik tuh. Kula lho umpama wala-wale zaman ditawani duwe gelar kula nak mbok kai langsung mbok tawano iku gelem. Nek kon repot-repot moh, mari repot temane napa? Lah ini mazhabe Sayyid Husain. Artinya harus ada ulama yang ngomong begini, meskipun kita yang ngakui fungsi modern, fungsi formal, kita ngakui. Juga respect. Kula hormat sampai pondok-pondok kados, pondok-pondok besar sing punya kurikulum, kula hormat. Tapi saran saya, kiainya jangan terjebak di situ. Sehingga hanya resah kalau ada santri tidak upacara, resah kalau guru tidak berdasi, resah kalau guru gak masuk no baju ning celana. Resah kiai mesti nek ana aliran sesat, ana fenomena bid'ah, ana fenomena khurafat. Dan kapan? Tidak hanya di lingkup yayasannya, tapi siapa saja. Lah takut saya yayasan-yayasan sing bawa simbol Islam ini malah mengurangi kekafahan umat. Kulo lebih modern. Saya mau kerja di kampus juga mau. Saya kerja di lembaga-lembaga emang. Tapi sekali ngikat milih metu. Pokoknya sekali ngikat milih nopo? Metu. Aku wis pede mbek pengiran. Ora ngarah ulama ramangan, ora ngarah, ora potongan. Ben malaikat salahno pengiran tapi. Ora ulama emangan, maksud sing ulama gak nopo? Gak mangan. Dan Said Husain mazhabnya demikian. Nggih, mazhabnya napa? Demikian. Sebuah kebenaran harus diomongkan terus. Fal yuzhiril alim ilmahu wa illa fa alaihi la'natullah wal malaikati wan nasi. Contoh gampang kayak sekarang yang saya ceritakan tadi masalah Badim Yati. Orang itu tahunya hanya kalau ada tamu fal yukrim dhaifahu, tamu harus dimulyakno. Tapi tidak tahu aturan la tadkhulu buyutan nabi illa ayyudzana lakum. Wong mertamune nabi ora oleh kecuali ngenteni izin. Tapi walakin idza itu mungkin ngenteni dipanggil. Karena kalau ndak nanti orang sapa sing ra pirsa nabi. Wong nabine to kok. Tapi bayangkan kalau semua diberi waktu, nabi ora sido mimpin perang, ora sido jamaah. Mungkin juga gak iso ngurusi privasi keluar. Jadi untuk sowan nabi nunggu walakin idza itu ngenteni dipanggil. Itu saja kalau setelah selesai langsung fantasiru wala musta'nisina li hadis. Kudu langsung bubar, gak oleh ambek nabi tidak jagongan. Isti'nas itu maknane jagongan asik. Inna dzalikum kana yudzin nabiyya, nabi bocah jagongan mesti tersiksa. Wong aku sira nabi ulama e tersiksa apa meneh nabi. Wong nak waras tenan, eling akhirat tenan mesti jagongan suwe-suwe tersiksa. Angger asik ora pati eling akhirat. Jelas Qur'an inna dzalikum kana yudzin nabiyya, jagongan ngono iku melukai nabi. Mergo nabi wong akhirat jagongan suwe-suwe tetep tersiksa. Sudahlah sampean contoh saja seorang mursyid. Orang mursyid sing duwe wiridan kok gurune jam 5 wiridan nganti hurubus samsi kepengin takbir disiapno kepengin maca kul ping 1000. Ana tamu. Mbah, mergawe wangel, Mbah. Mungkin jajal ternak sapi niku. Waduh, bar kul medhen dadi napa? Dia atas nama paling dewa kudu bahasa. Iya ngoten nggih sae. Wis pundi pacarane? Ujug-ujug wis urip waduh bar wiridan. Iku tersiksa, pasti tersiksa. Padahal mau sekedar mur. Bayangkan kayak nabi. Lho maksudnya ilmu ngene iki kudu diulangno, aja mok palikrim dhewe pauta, ngoten to. Nah sampean tetep palikrim dhewe ora apa-apa, ora ono pengaruh ya, sampean. Artinya umpama ora ono tamu lah ya ora wiridan lho. Rai kok sampean ora ono tamu lah kan ya ora wiridan. Misale rukin ora ono tamu, paling kukar-kukur sangat jelas. Padha wae. Paham ya? Waduh nek padha mlebu metu omahe ra jelas. Malah dolanan SMP. Lah iku ora apa-apa ditamu ku ora ditamu lah ya ora wiri. Ora wiri. Tapi sampean bayangno kan wong saleh kaya Ki Arwani, Mbah Hamid Pasuruan, wong saleh-saleh sing pegaweane ngaji wiridan, mbok tamoni. Nuwun wis akeh. Lah suwe-suwe kuat-kuatan. Lah kadang ya ini sing kalah tenan. Mulai roh manis donya itu kuat kalah tenan. Nah kula insyaallah ora potongan kalah. Muga-muga ora potongan apa? Kalah. Mulai anggere ana sing pertama kula tak kandhani ben sowan nggih sowan pas ngaji sithik. Jadi konsultasi ya urusan dunia, urusan duit kiai rapati iso. Ngaku sugih kowe. Urusan akhirat, ya pas ngaji iku tuh si akhirat urusannya om. Lah urusan dunia apa misalnya sing dilapor, urusan geger mbek bojo kiai biasa, geger mbek bojo ning kula biasa. Urusan ra duwe kiai juara masalah ra duwe. Wah, semalah wis kebal, napa? Mulane kula tak kenang ceritane Sayyidina Umar, ana wong metu kari bojone sowan Sayyidina Umar. Pas iku Sayyidina Umar dijuweder bojo. Sayyidina Umar ya tetep manggakno tamu. Ana apa, Jeng? Sampun Sayyidina Umar. Lho urung matur kok sampun. Nggih sampun. Lah yo kowe rene apa apa? Ya badhe matur tapi sampun. Sopan sampun. Akhire matur, rumah kula sing disia-sia bojo kula tok. Jebule tak jenengan. Lho itu kan masalah sosial. Ora duwe dhuwit tukaran mbek bojo, mbek tangga, salah paham ning tempat kerja kan gawane urip. Ora usah mbok konsultasekno bolak. Iku anggere wong yo ngalami, nek ora ngalami yo ora wong. Ono kok laporno. Mbok pengeta banget. Tak kula naudzubillah. Takoki guru kula Jek Sugeng, mboten nate kula lapor. Kula sering ngrasane dipancing. Piye ekonomi piye? Ekonomi kula wis sae sesuai jatah saya. Cara takoki nate piye sesuai garis kok repot. Urip kok digere goblok goblok. Lah piye aku apa meneh? Dari kon iman mek kodok. Wong cerita Sayyid Husain kan ilmiah, cerita Sayyid Hasan apa? Ilmiah. Masa wong alim wis bakat budi Gus ben rezeki kula lancar bedinane lha piye karepe? Masa mesti ra lancar kok. Kene suhu deh. Kula niku wis alim bernyali, urusan urip bernyali. Wong kula niku wong ben dadi wong biasa ya ana mulya ora malah gagah, malah napa? Ketok nek pangeran. Lho kula nganti sakniki cara wong akeh ra kiai biasa kula nganti sakniki lunga teng pasar be anak kula tok nggih numpak. Mriku tosa didamel angkot numpak tosa iki biasa. Kadang wonten mobil leren. Gus mungkin bareng kula. Cangkem mungkin iki kepen ubah lah malah mbok tawani mobil. Mobil dhewe nang omah. Mboten Gus ajenan ora pantes sumbal. Kowe ora mantesno wis ora pantes. Wong kiai mbok kaya aturan. Kowe ge aturan ngono iku ora pantes kiai mbok kandhani. Karepe dekne kiai dari ora pantes sumbal. Kowe pelaturan ngono iku sing ora pantes. Ngerti kiai kok kaya apa? Seneng kamu mikir wong liya ora pantes. Kowe dhewe ngekek pelaturan aku luwe ora pantes. Wong kowe wong apa ngekek pelaturan kiai? Ya ayo. Penak hukume. Kita ini kadang sebagai kiai didikte wong awam. Kiai ora pantes marung, ora pantes ning pasar, ora pantes ning dalan-dalan. Lho sing kiai kowe tak aku. Paham? Kula niki ulama, semakin sering ning dalan-dalan malah manfaat. Lho kula biasa pas ning pasar ning angkot, nggih wis badhe panjenengan beneran badhe takok hukum ameng. Ya sakone kene, ora gak sopan, ya ora sopan lah pokoke ning kene. Nek sowan aku malah ora sopan ganggu ning kene malah ora ganggu pas ketemu om. Kene nek sowan barang malah ganggu. Akhirnya takok niku Gus wonten hukum men cara jenengan sendiri ngene hukume bar. Wingi badhe musim haji. Niku kula anggere blanja teng toko-toko mbek anak kula mesti sing Gus kula badhe sowan Gus badhe haji. Lha napa? Badhe tanglet Gus nek tawaf lah anak wedok mesti kumul. Kula kan mazhab Syafi'i sepundi. Tapi tak sowan mawon Gus mboten teng mriki. Wah nek kene sowan malah ganggu. Saiki omongno saiki. Akhire ta. Ora apa-apa, pokoke ning kono tunggal mazhab lah kowe golek nggon wudu malah kelangan nggon tawaf malah ra karo-karo. Niku tesih Syafi'i Gus dijek-jek. Ora berkaji ya. Apa meneh. Ternyata satu minggu sebelum haji ketemu kula malih, perkara blonjo ora malah sowan tak pisoi tenan Den, tak omong gitu. Aja sowan ganggu. Nggih, Gus, alhamdulillah kula badhe maca panduan haji sing ditulis Quraisy siap dijawabane kok jenengan. Lho kok wis seron aku ngalih bujuk maman. Lah kurang ajar ya. Lah kurang ajar ya mbok entek-entekno aku. Ndak artinya apa? Artinya bukan berarti saya menolak kiai yang jaga muru'ah, ndak ada apa-apa. Kalau mereka sing seneng jaga muru'ah kudu numpak mobil, sopan, nggih monggo terusno, tapi ra usah ganggu wong liya sing jenis ngono, jenise beda-beda. Saya tidak masalah, kalau nggih hormat sama kiai sing jaga muru'ah nggih hormat. Saya tidak usah ganggu saya, tidak usah ngatur-ngatur saya. Karena nuruti umat ngoten, panjenengan Gus pantese mboten ngeten, mboten ngeten. Sing kiai aku tak kowe. Akhirnya nyaman kula teng pasar sering wonten tiyang melarat. Sowan takok Gus kula kepen anak kula mondok tak titipno jenengan. Yo. Sowane kapan? Ya kapan-kapan anak kon berangkat ngaji, ngaji ora ana aturan. Barang apik ora usah aturan. Barang apik mesti bener ora usah aturan. Nah, barang apik dikek aturan malah keliru wae. Nah, kula ora nderek gak ora apa-apa. Barang apik jangan aturan. Ora ono ning Quran barang apik nganggo napa? Aturan. Sesuai nak apik soal jamaah Jumat apa makmum mak matur dhewe kiai ini asal mboten dadi makmum. Barang apik ora usah aturan. Paham? Barang apik dijo pangestu. Sesuai nak makmum kok rak matur teh, asal mboten kula dadi napa? Waktu gale model kiai kuno, pe makmum njeblak imame. Yo fikih kuno ora ono. Nah, ana salat mun faris. Makmum kepen makmum cara kuno jawel dene. Nah, iku fikih kuno. Ora ono. Imam. Iku fikih kuno. Ora ono kitab. Ono ta kitab? Ora ono. Dari alasane ben sing imam siap niat dadi napa? Imam. Tapi kati dijawe itu kopok tapi iya wong karuan ana wong waker ning. Boten iki kula cerita, dadi niki ben barokah 10 Muharram. Ini kalau Syiah sekarang itu ada upacara penyakitan apa? Kita cukup hormat Said Husain lewat betapa beliau itu teguh terhadap kebenaran sampai mempertaruhkan apa? Pun sani ganti Said Hasan kersane. Mergo sing diikuti kiai-kiai di Indonesia Said Hasan. Termasuk Syekh Abdul Qadir Jilani itu sampainya ke Nabi lewat sinten? Hasan, lewat sinten? Memang jarang habaib yang lewat Hasan itu jarang. Tapi termasuk Said Muhammad Mekah itu kan Al-Maliki Al-Hasan. Itu termasuk Al-Hasan. Syekh Abdul Qadir termasuk Al-Hasan. Secara umum, secara gen, kalau Al-Hasan itu jarang yang kontroversial, jarang yang ngambil sikap keras. Kalau orang-orang Syiah di Iran itu rata-rata Al-Husaini. Makanya para habaib sing Al-Husaini rata-rata punya kecenderungan begitu karena memang darahnya Husain itu begitu. Cuma putrane Sayyid Husain non politik. Gini Sayyid Ali Zainal sinten? Terus gak ada putra Sayyid Bakir, gak ada putra Sayyid Ja'far. Mulane nek tiba misul Zainil Abidin Ali wa Ibnil Bakiri khairi wali. Jadi badhe Sayyid badhe Kanjeng Nabi Fatimah, yes, Sayyid Husain, terus Sayyid Bakir, Sayyid sinten Ja'far, terus Ali Al-Uraidi, dari Ibnu Muhajir Ilawah, terus sampai sekarang. Kulo nasabe habaib ini kata sing apa? Di kulo niku ning komunitas habaib. Kata habib alim sing riyen ngaji kulo. Misalnya teng Yaman ngaji teng Sayyid Umar Hafid. Niku riyen pas latihan ngaji fikih, ngaji sorof niku kalian. Jadi kulo alhamdulillah sempat mandi beberapa habaib. Habaib niku paling seneng nak ngaji wong Quran. Karena darahnya sama. Karena Nabi yang diulang-ulang zaman Sugeng yang saya tinggalkan itu dua, Quran dan keluarga. Bagian debat Al-Quran wa Itroti. Itroti apa? Apalagi sekarang Indonesia dapat berkah besar karena Habib yang top sekarang di Mekah itu kelahiran Bogor, yaitu Habib Zain bin Semit. Ini Habib Zain bin Semit. Dan beliau kebetulan ahli Quran. Jadi beliau itu rumah santri-santri Indonesia yang tahfidzul Quran. Manggone awal Masjid Quba. Jadi sekitar beberapa meter saja. Saking Masjid Putih Quba. Dia kelahiran Bogor, terus urip teng Mekah ngantos sama. Habib Zain bin Sinten. Kebetulan lagi ulama besar di Mekah Sayyid Muhammad Alawi, terus sekarang digantikan Sayyid Ahmad. Dia banyak yang istrinya dari Indonesia. Jadi ada zuriyah beliau yang ibu Indonesia. Artinya terhubungan secara kultural itu kita masih punya sanad-sanad karena semi-semi berdarah Indonesia. Mesti wonten sing ibu yang ibu Niku penting kula aturaken karena untuk menjaga apa ya, semacam nopo keterpisahan antara habaib dan non habaib. Sekarang itu jadi diskursus. Banyak habib-habib yang merasa bahwa mazhabnya paling benar, padahal kadang dekat Syiah. Lah kiai yang anti Syiah mau kritik tidak berani karena itu habib. Itu kan repot. Sebetulnya tidak ada begitu. Para habaib sing alim-alim itu ya berkawan dengan kita, ya orang-orang kita. Ya cuma kadang karena tidak ada komunikasi, tidak ada masa lalu, sehingga terus seakan-akan terpisah. Tapi kalau alhamdulillah sebagai ulama itu menjaga hubungan baik. Pertama Habib-Habib senang ngajinya sama saya, belajarnya fikih sama saya. Sampai ketika di Yaman, di surat-suratan kalian pulau, termasuk kalian Sayyid Umar Hafid. Kemarin saya pas di Mekah, April itu ya ketemu Sayyid Ahmad. Di sama beliau saya juga dikasih sanad mutlak tentang sanad habaib sampai sanad had. Ulama sampai sanad sebagai ahli Quran kula. Jadi kula sakniki gadah sanad mutlak saking Said Ahmad bin Said Muhammad Alawi. Ya kalau mereka kan orang-orang alim tentu, jadi gampang ini antar wong alim ketemu saja gampang. Orang bulat-bulat ora apa tuh. Jadi sama itu mazhabnya Said Husain. Sekarang kalau waca teng mazhab Said Hasan. Pun. Sing halaman piro, Pak? Fuad 24 24 napa? Mun kula waca iki. Sumaqala amma ba'dun 249. Ketemu stop. 249. Fa inna aqyasal kaisi at-taqiyyu. Wong paling pinter ya wong takwa. Fa inna aqyasal kaisi at-taqi. Wong paling pinter sak dunya wong takwa. Wa inna ahmakal kumki sak temene kumprung-kumprunge wong goblok-gobloke wong al-fujur iku wong sesat. Wa inna hadal amra lan sak temene ikilah perkara alladzi rupane amr ikhtalaf tukang sulaya ingsun ing dalam amr. Ana ya ingsun wa Muawiyah lan Muawiyah. Niki rungokno. Apa yang saya khilaf dengan Muawiyah sekarang? Imma kana haqqan li taraktuhu li Muawiyah iradata sholati hadhil ummah. Mungkin Muawiyah sing salah, sing berak iku aku. Wes tak kena Muawiyah kabeh. Iradata sholati hadhil ummah karena saya ingin umat ini baik-baik saja. Wa haqni dimaihim lan jaga bertumpahe darahe ummah. Iku yang dilakukan kiai-kiai ini. Mbak ana bupati rapati salat wong dolim sakjane cara kaidah Islam sing dadi bupati sing paling saleh. Tapi hakikate kan gak mungkin. Wong saleh ora ngarah duwe dhuwit. Wis ra duwe dhuwit kadang ora dijatah barang. Paham nggih? Ora ngarah dadi bupati. Lah tapi misalnya wong saleh memaksakan dadi bupati iku mesti ana pertumpahan darah. Mergo murid wong saleh wani mati. Jale aku gawe gerakan wong Pak Mustofa ya wani mati lho demi gurune. Potongan-potongan wis urip ra jelas kan milih wani mati. Mbok krono loyal mbok dene perkara bingung pokoke nek trimo mati wani den demi gurune. Lah kok wong nakal ya wani mati demi ketua suku. Daripada mari geger dari sinten Hasan wis tak kena Muawiyah kabeh. Iradata sholahi hadil ummat wa haqni dima'i. Nah niki hebate Said Hasan. Mulane ketika era Said Hasan diarani amul istimah, tahun persatuan. Mergo pemerintahane Hasan total dihapuskan, dilebur, melok bergabung mbek pemerintahane sinten? Muawiyah. Mergo nak ora bergabung engko kubu-kuburan kubu Hasan tukaran mbek kubu Muawiyah. Wong kula nak termasuk canom, mestine kados kula niku idealis, milih bergabung. Artinya milih bergabung kula ketakoki tiyang Gus jenengan organisasi paling seneng apa? Pokoke nek NU Muhammadiyah. Karena dua organisasi ini sudah terbukti menjaga kestabilan umat di Indonesia. Artinya jadi mainstream pola keislaman ala Indonesia. Pola keislaman ala Indonesia itu nak arah NU ya napa Muhammadiyah. Meskipun di dalamnya ada perilaku-perilaku khas. Misalnya NU yang torekoh khasnya begitu, NU yang fikih khasnya begitu, paham ya? Muhammadiyah yang PNS khasnya begitu, yang non PNS di dalamnya masih ada lagi aliran-aliran kelompok-kelompok kecil. Tapi itu tidak masalah. Secara mainstream kan NU dengan apa? Muhammadiyah. Meskipun kadang kita ngakui fungsi kelompok lain, tapi nak nganti ulama gak melok mainstream repot. Misalnya ulama uga krungu nabi ku tahu semiran rambutnya terus ulama semiran, ya bingung umat. Gus Bak semiran cah gaul. Meskipun ya ono hadis semiran ya ono apa? Misalnya nabi nganggo jubah. Ya, tapi masalahnya kok kanyep bener Indonesia enggak nganggo jubah ora diarani sunah rasul, diarani apa kenapa? Kanyep bener ora loro. Lho nek tepakan wonge ganteng wonge ikhlas. Jadi Indonesia ku lucu wonge. Kiai misalnya ganteng, kados guru kula Mbah Mun, Mbah Dimyati diarani pantes jubahan. Tapi nak ndek cilik pesek jubahan, wah koyo opo ya. Jadi wong Indonesia yo nakalan, jubah sunat tak delok sing nganggo. Sale kuritin ndek pesek jubahan. Wong ora ngarah darane ngakoni sunah Nabi. Karepe piye? Ya kan malah resiko, nglakoni sunah tapi marai salah paham. Lah model ngono iki cara Said Husain atau ditinggal. Pokoke barang-barang sing dadi polemik ning umat iku harus napa? Ditinggal. Termasuk haknya beliau sebagai khalifah ditinggal dikakno Muawiyah. Iradata sholahi hadil ummah wa haqni napa dima bihi. Aw yakuna haqqan kana mir'in ahaqqa bihi minni. Fa fa'altu dzalik wa in adri la'allahu fitnatul lakum wa mata'an ila. Jadi walhasil niki ben sampean ngerti ya. Sebab niku Sayyid Hasan Husain zaman Nabi Sugeng disebut anakku iki dadi pemuda pemandu swarga. Innabni hadza la sayyidu ahlil jannah. Jadi nanti orang masuk surga itu kalau nggak dipimpin Hasan, dia dipimpin sinten? Husain. Yang dipimpin Husain tentu yang pakai metode-metode tadi. Yang dipimpin Hasan yang pakai metode-metode Hasan. Dan agama Islam hingga detik ini barokahnya dua metode. Ya, barokahnya dua metode. Lho nggih to. Umpama dhisik Demak Bintoro nggak bikin pemerintahan. Niki rungokno. Agama Islam hanya kultural. Sing negara naisen resmi Nusantara iku Majapahit. Kula baleni malih. Wali Songo iku wong-wong zuhud. Niki mumpung tahun Muharram nggih. Wali Songo iku wong-wong zuhud gak kedonyan, jumlahe 9 pisan. Ketika beliau-beliau sepuh malah mutusno bikin negara disebut Demak Bintoro dirajani Raden Fatah. Logikanya jelas. Akhirnya perang. Perang dipimpin Kalijogo. Mergo mesti Majapahit gak terima ada raja di dalam kerajaannya. Akhirnya diperangi sinten Mojo. Tapi logikanya jelas. Umpama pas iku Wali Songo gak gawe negara sing diarani Demak Bintoro. Islam hanya kultural. Negara resmi mok Majapahit. Majapahit iso gawe hukum sepihak nek agama Islam subversif utawa melanggar undang. Karena negara lah sing berhak bikin undang. Jadi gak bikin negara itu juga resiko. Iya, saya ingin tidak Wali Songo, mungkin karismanya beliau menjadikan umat loyalis 100%. Nah, Wali Songo wis mati, terus ono undang-undang ke Mojopahit bahwa agama Islam adalah ilegal atau subversif. Selesai, diringkul, jadi buronan. Tapi gara-gara Wali Songo bikin negara, memang resikonya akhirnya perang dengan Majapahit. Berdiri sendiri. Lalah kersane Allah menang, Mojopahit yang kalah. Meskipun resiko bikin negara ya gitu, artinya ada konflik internal, ya Penangsang, ada Temangsang, Islam Yogyo, barang ini, baru kain nusuk, Arya apa? Penangsang, tumbak kipleret, mbok mbok kono. Lah nek kula nu makili Ki Pantura, sampean makili kiai sing nusuk napa? Arya napa? Cara sejarah. Loh, tapi kan barokah. Barokah apa artinya? Saiki ana kesultanan, ya mau kesultanan Islam, ngene ku Kesultanan Ngayogyakarta. Umpama dhisik Wali Songo nggak bikin negara, Islam hanya dianggap kultural dan saat itu mungkin sekali dianggap agama ilegal karena masih minori. Itu pentingnya sebuah pemerintahan negara. Mereka anti negara teman-teman ya keliru. Anti kan tidak ada DPR Islam ning parlemen, bisa saja diundangkan jalan pintas. Maksudnya jalan pintasnya tentu. Amerika kaya itu bukan karena orangnya pinter-pinter saja, tapi jual apa saja. Orang tahu semua di Nevada, Las Vegas jual perjudian, jual pornografi di Hollywood. Andai kan Indonesia jalan pintas, Bali itu dikayakan Nevada atau Hollywood. Batam dikoyokno Hong Kong itu kaya raya. Walai adol sempak kondom, bok ono pornografi, pornografi didoli kabeh tetep sugih. Lha ngadol tasbih, adol pornografi laris piye kira. Artinya apa? Karena DPR Islam itu Indonesia orang nyelesaikan ekonomi lewat jalan pintas. Misalnya rumusnya daripada kita susah-susah mbok Bali dikayakan Hong Kong, Batam dikayakan Hollywood. Amerika ra sugih piye? Madonna udah didol, CD pornografi napa didol, majalah Playboy resmi legal. Indonesia ora, isih ilegal. Nah, joto duwe akeh resmi ilegal. Pokoke lumayan diputus ilegal tetep lumayan. Nah, joto prakteknya sing duwe pirang. Iku barokah wong Islam sing gelem DPR. Tapi hormat temenan yo keliru, sing keliru yo pirang-pirang. Ya biasa wae nyadari fungsine, tapi ora hormate biasa wae. Wong kono dihormati nganggo gaji kok hormati barang. Tapi artinya apa? Lewat ngaji ini kita tahu fungsinya yang kayak Sayyid Husain dan fungsinya yang kayak Sayyid Hasan. Mungkin iki mengke maca donga niki ping napa 7 mawon niki kula angsal hadis saking Fathul Bari Sarah Imam Bukhari. Jadi kalau Ramadan itu yang baik 10 akhir itu 20 sampai 30. Tapi kalau Muharram itu yang baik 1 sampai napa? 10. Ya kalau balen ini. Bulan suci itu kan 4. Itu Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rejab. Terus bulan istimewa tunggal Ramadan. Cuma kalau Muharram itu 1 sampai 10. Kalau Ramadan yang terbaik nomor 20 sampai nomor 3. Karena di tanggal 10 ini Allah menyelamatkan Nabi Musa dari kejaran Fir'aun. Di tanggal 10 ini Allah menyelamatkan Nabi Nuh. Dan di tanggal ini pula Nabi Ibrahim selamat saking kobaran api, saking Namrud. Jika rata-rata ulama punya tradisi meringati tanggal 10 nopo. Lah, tanpa disengaja tadi ini lalat pas 10 nopo. Muga-muga alamat nomor dipun ridani Allah Subhanahu wa taala. Ini kalau maknani sekedap ya, ini sampai ngerti maknani. Niki wiridan saking kitab Bukhari, subhanallah mil al mizan. Kelawan maha suci Allah mil al mizan, kang dadi kebak-kebake pikir. Jadi kebak-kebake timbangan. Wa muntahal ilmi, lan dadi puncake ilmu. Iki sing teman-teman nanti pikir, Pak Kaido. Nah, niki seperti diketahui, nak ulama, nak wong waras ngene iki lho. Dadi nak maca subhanallah mil al mizan wa muntahal ilmi, bahwa kesimpulan kita bahwa Allah terbaik, Allah suci, jadi puncak segala ilmu. Ora kok puncak segala ilmu di duwe uripe mapan, mboten. Jadi sampai nak maca subhanallah kudu yakin sedang dalam puncak ilmu. Ora kok ngerasa duwe puncak ilmu nak jadi dokter, profesor, utawa di duwe aja. Jadi seorang muslim kudu yakin kalau sedang melafazkan subhanallah berarti dia sedang dalam muntahal ilmi, pada pengetahuan tertinggi. Paham ya? Wa muntahal ilmi, lan dadi katoke ilmu. Wa mablaghur ridho, lan dadi nggon tumekane ridho. Wa zinatal arsy, lan dadi pepese aras. Walhamdulillah mil al mizan, kang dadi napa, kebak-kebake timbangan. Wa muntahal ilmi, lan dadi puncake ilmu. Wa mablaghur ridho, lan dadi puncake ridho, niku keluhan wau. Ya jenis buak wau niku apa ono. Buak ton kuan betul. Nggih, leres niku. Leres dibuat to? Iya, kowe wong alim to mondok sih. Salah sing dibuat. Ora, padha ngalim itu. Nasibe besok. Wah, sih. Kan gue tekan wetan. Ayo. Aku dadi wong alim nasibku gagah. Ayo, gagah-gagah dunya. Wa zinatal arsy, lan dadi pepese aras. Wallahu akbar, uta Allah zat sing agung, mil al mizan, kang ngebaki mizan. Wa muntahal ilmi, lan dadi puncake ilmu. Wa mablaghur ridho, lan dadi puncake nyampekno ridho. Wa zinatal arsy, lan dadi pepese aras. Jadi sampean nak wiridan masih ora akeh lah. Pokoke kudu ainul yakin nak ketika melafazkan Allahu Akbar berarti kita sedang dalam muntahal ilmu, ilmu tertinggi. Nak kula saged ngoten. Dan semua ulama harus bisa begitu dan semua orang mukmin juga harus bisa begitu. Misalnya kula kok ditedbir kenal presiden, kenal menteri. Nggih bangga, artinya sebagai basaria kita bangga. Tapi aku ngerti. Aku lahir cilik dekne ya ora kenal ya iso urip. Aku kenal dekne lagi 2 dino. Saiki uripku wis 40 tahun, iso mangan, iso seneng tanpa dekne. Sing paling tak butuhno detik ini juga Allah Subhanahu wa taala. Misalnya aku lagi seneng sate, lah aku kok seneng teman-teman lah, aku dhisik ra mangan sate ya ora apa. Begitu terus sehingga muntahal ilmi ya Allahu Akbar. Ya, kadang kita ini ndak sering kena hijab. Ya urip saiki, Gus, gak duwe jaringan, gak duwe relasi. Kulo nganti sakniki lho, kulo nak wis kiai, wis ulama, iki sering dieling sampe ulama-ulama sing gak jelas-jelas. Sedo sowan aku lah nggih, Gus, jenengan ora gelem politik piye? Urip sakniki ra iso, Gus, ora kenal pejabat, ora kenal bupati. Kowe nak ora tobat, tak usir. Kowe nak ora tobat, tak usir. Sarokku sebagai wong mukmin aku ora iso urip tanpa Allah. Titik. Kok malah mbok warai fasik ku piye? Langsung biru. Ulama yang ngomong tetep wibawa. Ya boten, Gus, saya kan zaman modern. Cek zaman modern, zaman kuno tetep sing paling lakone tetep Pangeran. Cek modern, cek kuno tetep sing dadi lakon sinten? Pangeran. Aku coba warai fasik. Fasik kem dhewe ora apik meneng ngajak-ngajak wong. Lho, soal kita butuh wong, misalnya kula butuh bupati, butuh Fuad, butuh Ruhin. Allah sing ngutus kita kudu di hablun minan. Nah, itu pun atas perintahnya. Jadi paling banter aku butuh bupati, ya, butuh izin, butuh administrasi negara, ya kita butuh atas nama hukum negara. Ya, tapi lu butuh Pangeran. Wong setiap detik aku butuh oksigen. Ora di oksigen 5 detik mati, sehingga oksigen Pangeran, ora bupati, ora presiden. Engko ape marang bupati ya butuh ratan, sehingga ratan bumi ya pengen. Kowe muji bupati iso fasih, muji Pangeran kok ora fasih. Tobat. Nggih Gus, matur nuwun jare, matur nuwun banget tobat tenan kok matur nuwun. Makanya ini dikatakan kalau ulama dulu ya kayak ini, Allahu Akbar muntahal ilmi, itu menjadi puncak segala apa? Ilmu. Alhamdulillah ya muntahal ilmi. Subhanallah ya muntahal ilmi. Jadi lewat ngaji ini, lewat bulan Muharram ini. Paham tuh ya muntahal? Oh, gak keris tuh ya muntahal itu gak keris. Wih, ora ya. Goblok tobat. Lan dadi pepese Arab. Ora tuh guyon. Guyon iku kowe betul. Nah, ilmuku tenang betul. Oh, ana takdire. Muntahal ilmi. Muntahal. Langsung mancing. Lama ja ora ana nggon sumingkir maujud wala manjalan ora ana nggon slamet iku maujud minallah sange Allah ila ilahi kecuali menuju apa. Lha iku apike pangeran ngoten. Ora selamat kok cengkeramane Allah kecuali sikap menuju Allah itu sendiri. Jadi misalnya Allah penyiksa kula, nyiksa jenengan. Iku nak mlayu malah kecekel, atuk moro malah ora. Iku apike pangeran. Jadi pangeran nak dilawan iku seneng wong sing moro. Mulane pangeran bae dilawan lah dimaksiatillah tetep ngundang-undang anibu balio ning aku, napa? Balio ning aku. Sini lamal ja'a walaman jaminallah illa illah. Nek mlayu malah kecekel lho kan, paham kan? Guyu tetep ora jelas. Subhanallah adada syaqi wal watar. Maha suci Allah kelawan wilangan ganep lan ganjil. Wa adada kalimatil lahid tamah lan wilangane kalimate Allah sing tamah kuliha. Walhamdulillah adada syaqi wal watar. Wa adada kalimatil lahid tamah kuliha. Wallahu akbar adada syaqi wal watar. Wa adada kalimatil lahid tamah kuliha. As'aluka nyuwun ingsun ka ing panjenengan assalamata bi rahmatika ing slamet bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi alhamdulillahi rabbil alamin.